Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi karo Rini Imam Sayuti. Iki cah lagi jajal jas. Bukan jas udan lo ya. Jas jus kalau Mbak tambah ayu. Tambah ayu kayak jas apa ya? Jadi bahasa apa tuh? Nyobain. Oh, nyobain. Mangan apa ini? Nyicip. Yo nyicip. Nyicip badhe, nyicip buat. Apa ta, Nek? Apik. Lah aku kecilin no. Di dijono masa kaulan do. Ora ana nang sok. Nanti kamu tuku. 500 lebih ya. Tapi dah tinggi mbokmu perai makur bokongin ta. Iki tinggal. Emang ini kan model sing ngene, Mi. Kok gorok sampean nang omah karo Pak Es. Tapi mbok kene kene iki wong. Ono kene iki lho ndak sedang. Terus kowe kondangan. Kondangan iya. Gua iki arep ning kondangan. Ora iki gorok gak celana ya, Ram. Aku lho dak Ya aku mau sedina kaya ndakmu tuh. Kudu isu-isu aku wis mangan mbahku. Mbakmu dadi muut bae dipangan sakjane. Heeh. Ora kosong. Iya. Wes. Seperti semula. Tuh lho, keren. Siapa yang order der jas? Jas jus. Siapa yang minat? Se anyar iki tak dol murah 1.003. 500. Tibane 500. Tak kira 1.003. Lah iki lho. Iki sing lebih murah 1.400. Iki sewu telu bisa papat. Yo mending larangan iki to ya. Guys, itu kere mulai pas duit. Mulai koni gombal ngene iki lho, guys. Nah sapa sing kon Wong wedok iki aku senajan ora tau libur, guys. Tapi iki saiki bakul iki dolanane iki liwat HP, guys. Pinter. Ini ki lak ora tergoda dek ku 500 tergoda mending nek pas kecilin sisan. mending tergoda klambi timbangane tergoda wong lanang. Kamu wong lanang lah tergoda wong lanang. Ora kuat imanmu mesti ceblok sualmu ayo ning kene. Saiki ayu apa ya apa lek kudungan kita lek digoda wong mesti kena ayo lek kae lho mbake iki lho tutukan gase. Ayo dikudungi kae. Gua dikudungi wis aja dibuka lho ya. Ngisor bolong. Kalau cah, gua dikudungi ngisor bolong. Aja ditutuli. Aja sebesar bolong nih. Nyetrum. Kowe ndak? Kowe ndak? Apa, Mbak? Apa mbak? Mbak, iki enek sing nawar ora kira-kira iki? Iki Dilelang. Enek sing nawar ora lah, enek sing nawar segera ngubungi mboke. kan tak bayaran teko YouTube kok. Delok ganten mboke kene tak jajale cukup agak. Rendang siap. Bayaran teko YouTube. YouTube apa? Mergane mbok iki berdiri di satu kaki bukan kedua kaki. Lho, lagi main apa kuwi? Lah sijine nek menyileng endi kuwi? Lah mboke berdiri di dua kaki mboke mesti iso. Oh, keren. Pantes ya berarti pantes. mboke gawe jas. Jas tenan Jas pokoke. jus saiki kok. Ngene iki lho, guys. Aku sing tuku durung nganyari lho bojoku wis dianyari sik. Untung ra bojo sing dianyari. Untung nek tak sile dudu bojomu cuma jas. Cocok tuh. Mbok iki belajar enom neh. Ben payu. Mbokmu iki bulan iki mendeli ya, Nduk. Aja bulan iki bulan buri. Bulan buri. Sak duwe 6. Samburi. Burine ora duwe burine neh, sepenting sadurunge mulai bayaran. Sing penting sak duwe 6 gak apa-apa. Kon utang, mboke kon utang jas-jas nek padahal bulan ngarep ki mboke sak arep nyambungne, sak arep medika, sak arep sembarang prengek. Gak pas kok daripada iku eman-eman. Iya guys, tapi tak guys. Ya kene lho ki datang dituku. Ayo tentu wong poso berarti. Ayo tik mangan mie tik. Dene sapa sing dipangan? Tuku mie. Oke kene Tuku mie ya. Ndang tuku kan. Tuku mie ya, Cik. Lah, sama aku kan. kon tuku geden perintah. Tuku mie Cik. Lah wong nyoteng kok kaya ngono wong nyoteng. Oh nyoteng kok kaya Karepe piye sing disoteng apa? Wong nyoteng kok mire-mire kaya nganu. Kaya wong apa gatelen. Lipet nah.
Ayo mangannya, Tik. Poso-poso bisa akeh karo kowe iki isen karo kulo penontonnya bareng. Lah nyapa aku ora poso kok. Aku ora poso ya ora poso. Hei, mengene aku muki, mengene. Ruwete. Dan cacah iki padha tuku jas anyar ki ruwete. Sepurane ya. Apa kene ijone? Lho, kok ijo-ijolan? Loh, kayak sing ijo nih. Apa kan ijo-ijolan? Ijo lho apa? Sayur iki. Ijone karo tempe, Mas. Ora tempe. Ya beneran. Ini nek wis ojol alhamdulillah. Alhamdulillah. Olah rejo. Rezeki. Besok dirayan. Nah, main sama Mbak. Dongana to gele Mas. Iki lho dituku. Iki, apa? Ikut gowo. Rong sasi kan ora masalah. Anu ku 5 sasinan guys ora marah-marah ora masalah. Kalau tuh bayaran kok YouTube, tuh rezeki guys, Lah, rezeki orang ini ini, keren rezeki taikan ini. spesial guys. Kayak ngene iki Ini wis pokoke enak ra karuan. kan ning Indonesia Blossom ning Lah kene ning Indonesia kok wis ora kirim badok. Mbahku celuk-celuk kirim badok. Mbahku celuk-celuk saya, Nduk. Tangan nene yo. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.